Di saat aku menggenggam tasbihku dan kamu menggenggam salibmu, di saat aku beribadah ke Istiqlal, namun engkau ke katedral, di saat bioku tertulis Allah Subhanahu wa Ta'ala dan biomu tertulis Yesus Kristus, di saat aku mengucap Assalamualaikum dan kamu mengucap Salam, di saat aku mengejak Al-Quran dan kamu mengejak Alkitab, kita berbeda saat memanggil nama Tuhan. Tentang aku yang menengadahkan tangan dan kau yang melipatkan tangan saat berdoa. Aku, kamu, kita. Bukan Istiqlal dan katedral yang ditakdirkan berdiri berhadapan dengan perbedaan namun tetap harmonis. Andai saja mereka memiliki nyawa, apa tidak mungkin mereka saling mencintai dan menghormati antara satu dan yang lain. Ini kalau terangkan ya, terus kabeh ulama niku ijma ya. Ayat-ayat tentang ceritane Nabi Musa niku mlebu teng kategori dalailun nubuwah. Jadi kalau baleni malih nggih, ayat-ayat tentang Nabi Musa, Nabi Ibrahim, terus Nabi Nuh niku mlebu teng napa dalailun nubuwah. Jadi bukti Nabi Muhammad itu nabi, itu beliau perso masa lalu tidak lewat buku karena beliau ummi tidak bisa baca, juga tidak lewat guru karena beliau gak tahu ngaji. Jadi ciri utama Nabi itu kedah ummi itu keibu-ibuan, maknanya layak krok walayak krok walayak ya ora iso maca ya ora iso nulis. Tapi khusus kanggo Kanjeng Nabi ini ora iso maca ora iso nulis itu dadi sifat sempurna. Nah kanggo sampeyan roh dhewe wong ora iso nulis ora iso maca. Ini penting kula aturaken karena nanti di akhir-akhir juz 20 mulai tengah iku pangeran ngendikan wa ma kunta bijani bil ghurbi. Muhammad kowe kok iso cerita Musa padahal pas iku kowe ra nyekseni. Jadi kalau baleni malih iki. Niki penting nggih. Dados wonten kok edah ngeten. Pokoke wong nak iman tenan niku ka'anna ra'yu ainin. Seakan-akan kejadian masa lalu itu dilihat secara langsung. Saiki Nabi Musa ning gone Madian. Madian itu saniki rata-rata ulama darani Jordan. Nabi Musa tiyang Mesir keplayu dugi napa Jordan. Saniki tok kono dekne ngerti cah wedok sing antri. Bariku ditulung terus diskusi mbek Nabi Syuaib. Mestine pertanyaane cara kowe cangkem elek ning Nabi Muhammad, kowe apa roh dhewe, Mat? Paham ya? Kowe apa roh? Kok iso cerita nganti ngono? Roh cerita detaile jelimet. Sebab itu ciri khas agama ini harus berkompromi dengan rabi-rabi Yahudi atau pendeta-pendeta Nasrani. Mergo untuk menguji kebenaran secara objektif, cerita itu harus ada di Taurat atau ada di Injil. Mulane disebut musaddiqal lima bainaya. Iki rumono tenan. Mulane syaratnya dadi wong alim kadang kudu mukasafah sithik-sithik. Aja kowe wong alim ora tau napa? Mukasafah ya ora pati ngalim. Perkarane nek ora mukasafah ke dites repot. Sehingga tiang-tiang Yahudi itu nak takok Nabi Muhammad itu lucu. Mat, aku di 5 pertanyaan. Sing roh itu mesti Nabi. Utawa aurajulani. Sak Madinah sing roh wong loro. Jadi Nabi ambek aku. Ya dites. Dan Nabi yo nate salah, artinya salahin Nabi. Saking pedene berkali-kali tiap ono pertanyaan yo diwarai malaikat Jibril, Nabi ngendikan saunabbi ukagodan. Sesuk tak critani kene. Mergo Nabi sangat yakin engko dalu anggere dekne iskal, beliau iskal mesti ditantangi Jibril. Jibril ora teko, meneng Yahudi. Nganti sak wulan kila iku ora teko. Mbok gara-gara Nabi salah ngendikan orang muni insya. Ini kok akhirnya Nabi ditakoki sa'al tukaan rajulin yamlikul masyriq wal maghrib. Kowe tak takoki ana wong lanang sing dhisik nguasai wetan, nguasai kulon. Sono anak napa 7 pemuda sing nginep utawa berlari ning gua. Nabi ngendikan saunab biukabodan. Akhirnya bareng Nabi lama sekali terus ditegur pangeran wala taqulan ali syai'in inni fa'ilun dzalika bodan illa yasha. Terus Nabi mulai diterangno Jibril lewat wahyune Allah wa yas'alunaka angdil qarna. Tu sa'atu alaikum minhu
dzikra. Inna makanna lahu fil ardi wa atainahu min kulli syai'in sababa. Fa'atba'a napa? Sababa. Mulane kula niku bolak-balik ngaji teng pundi-pundi matur. Wong ora oleh gedhe wong Yahudi wong Nasrani nemen-nemen. Dalam konteks samawi, saya ulang lagi dalam konteks samawi, orang dalam konteks pilkada, paham ya? Ngono apa salah paham ya? Orang dalam konteks pilgub, ya? Dalam konteks apa? Sama. Mergo piye-piye Quran ini diuji kebenaran adalah tingkat kecocokannya mbek Taurat mbek Injil. Ternyata persis tenan. Ning gone Yahudi Musa ya nabi, Nabi Syuaib ya nabi. Ning gone silsilah Yahudi ana istilah Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Nabi Muhammad keyakinane ya Ismail bin Ibrahim. Nak wong Yahudi Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Terus mulai dadi wong barat daran Ishak dadi Ishak. Ana wong barat sing pinter-pinter mergo tafaul mbek Nabi, misale wong pinter listrik apa Ishak Newton. Iki tulisane ya Ishak. Macane napa? Ishak. Ishak Newton. Wong pinter-pinter misalnya jenenge Brahmana Brahman. Mereka niru Nabi sinten? Ibrahim. Wong pinter bal-balan jenenge Jibril Batistuta. Terus dadi ilat ngono dadi Gabriel Batistuta. Ana di Arab ya Pak tulisane nggih napa? Jibril. Wong ceknya Islam jenenge Hasbullah. Wong ceknya maca Kasbulatok, napa? Kasbulatok. Bareng ditulis Arab Hasbullah. Bapake Zidane jenakno anake Zainuddin Yazid Zidane. Wong Prancis ra iso maca diwaca Zidanin Zidane. Tulisan Arabe Yazid Zainuddin. Dadi ki kudu ro. Zaman Spanyol iku ditau dadi negara Islam 100 tahun. Kota paling barokah niku yo sing gone Al-Barkah niku. Mulane tulisane sing nganggo Al-Barkah. Mulane menangan Al-Barkah. Perkara niku kunane kuno niku. Lho nggih. Kula niku gadah kitab zaman Spanyol ku negara napa? Islam. Ya tulisane ya Al-Barkah. Suwe-suwe dijangkek Al-Barkah. Dadi tulisane yo akeh sing Arab. Istana Al-Hamra niku tulisane Arab Al-Hamra, mergo istana merah Al-Hamra. Ha ambek Indonesia diwaca ha akhire Al-Hamra. Al-Qurtubi iku Kurtuba. Kurtuba iku napa jenenge? Granada. Granada dadi Kurtuba. Ulama sufi jenenge Asy-Syibli. Iku tak delok ning gone peta dunia ejaan latine iku Sevilla. Kena ilat Arab napa? Asy-Syibli. Ilat Spanyol. Ora tau mikir ngono, ora ulama. Dadi ora ulama ora tau mikir penak, pokoke penak ngono. Ora ulama iku penak. Dadi jeneng-jeneng ninggalo jeneng Islam ora iso. Misalnya kok David Beckham, tulisannya Arab udah Dawud itu nak barat muni David. John itu Yahya, transliterasi Yahya jadi apa? John. Jadi agama samawi ya telu iku Yahudi, Nasrani, Islam. Terus kemudian ada masalah-masalah tahrif. Tahrif itu memutarbalikkan isi kitab suci. Tapi ya ora kabeh, dawuh Allah yuharrifunal kalimah amma wadi. Sebagian dirubah tapi ya ora kabeh. Iki rumono. Nah di antara ketika Rasulullah teng Madinah tes-tesane rahib-rahib Yahudi dan tokoh-tokoh Nasrani dites kon cerita Nabi Musa. Nabi Muhammad cerita detail. Sampai so nyeritakno putune Nabi Syuaib loro mlaku kena angin, terus Nabi Musa rontok wedi maksiat, wedi tenan wong Nabi. Terus ngongkon sing wedok liwat napa? Guri bariku ketemu bapake. Ketika ape dikai opah Nabi Musa ngendikan kita ini orang terhormat, kalau ngamal baik tidak ingin minta upah. Dari Nabi Syuaib kita juga orang terhormat. Rano kamu saya tamu gimbarno. Lha wong kok nganti roh cerita ngono iku nabi tak nabi. Nah, wong riyen dereng enten percetakan. Dadi agar ngono mesti mergo wahyu. Lha mesti disebut engko ning guri-guri wa ma kunta bijani bil ghurbi, sak teruse wa ma kunta bijani bitur, wa ma kunta sawiyan fi ahli napa Madyan. Itu diulang-ulang. Muhammad saat itu kowe ora wong Madyan, saat itu kowe ora saksi sejarah. Kowe kok roh ya mergo dikandani pangeran. Jadi anggere roe nabi mergo dikandani pangeran. Mergo nabi layak krok malayak. Tapi Allah nyimpen wong Yahudi sebagai dokumenter. Wong Yahudi itu tukang dokumen. Engko dene lak ngecek Muhammad nabi ta ora iku dicek nek ditakoki jawabane padha ya nabi nek ora ya ora. Lane kadang Allah gawe seksi sangka wong Yahudi. Iku ning ayat kul kafa billahi syahidan baini wa bainakum wa man indahu ilmul apa? Kitab. Niku tiyang Yahudi. Akhirnya yang masuk Islam dikata.
Lan kula sering ditanglet itu ya. Kula bolak-balik matur. Israel sing saiki iku Israel berdua. Iku ra mesti turunane Nabi Ibrahim. Kula bolak-balik fatwa tong putih-putih ngomong. Israel yang sekarang dekat Palestina itu nama sebuah negara, nation. Orang yang menempat di wilayah itu disebut orang Israel. Tapi bisa turunan Amerika, turunan Afrika. Mungkin kayak wong Indonesia nak manggon rono jenenge nggih wong. Nah, Israel yang dimaksud Quran itu genetik. Mulane disebut ya Bani Israel. Ya Bani itu anak turun. Nah, saya sama tak bedai. Ketika Rasulullah debat sampai Bani Israel itu di Medina apa di Palestina? Di Medina. Mergo wong Medina sebagian turunane Israel. Disebut ya Bani Israel. Mergo sing darani Yahudi napa? Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Jadi Yahuda itu tidak nama agama, nama silsilah keturunan dari Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Penting diingat. Jadi nak Israel ini saiki yo mbo. Ya sebagian mungkin yo, sebagian yo. Kowe nak surga terus investasi ning kono iso KTP Israel. Jenenge nggih wong napa? Israel. Tapi mboten Bani Israel. Ayo pentingnya ngaji. Jadi di sana lha iku tiang-tiang Yahudi nganti sakniki yo akeh sing ngerti kebenaran Islam mergo diitung. Nggih diitung. Diitung misale ngeten nggih, rungokno nggih. Nabi ku ora iso mikir. Mergo nabi ku syaratnya ummi. Ora oleh nabi mikir. Wahyu kudu. Nah nabi mikir engko ora kakean otak-atik. Jadi syaratnya nabi kudu lugu ummi ku layak rok. Tapi pinter. Nabi ora mikir kan terus goblok. Lah aneh nabi ku sana didesain aneh fisiknya orang mikir tapi pinter. Orang maca tapi pinter. Ya ora nulis tapi pinter. Ya angel tenan. Misal sampeyan tak kita bedhei. Nabi itu ditakoki wong kafir. Dhisik iku wong Yahudi, Mas. Dhisik iku ana pemuda jumlahe iku 7. Sing ke-8 iku anjing. Iku critane piye, Mas? Hasil Nabi cerita. Ketika ditanya, lama di gua berapa tahun? Iku Quran marahi. Wala bisu fi kahfihim salasamiatin sinina wasdadidis. Ashabul kahfi iku turun ning gua iku 300 tahun. Pas wis 300 tahun. Umpama kepeksa mbok tambahi nganggo ilmu sing liya, mulane disebut wasdadu disa. Wong liya sing beda hitungan nganggep iku plus 9. Berarti pinten? 300 tahun. Tapi sing 9 iki wasdadu plus nak kowe kepengin nambahi nganggo ilmu liya. Yaiku mergo setiap tahun Samsiah 100 tahun iku berarti padha karo Hijriyah melebihi 3 tahun. Nak 300 tahun berarti Hijriyah luwih 9 tahun. Mergo setiap tahun iku Hijriyah nyalip Masihiyah iku 10 hari koma berapa. Pokoknya enggak sampai pinter 11 hari. Ya logikanya gampang. Kalau saiki kan tanggal sik kembar. Niki pun kembar napa pun boten. Apa mulai gitu. Niki sik kembar. Engko mesti keselip, mesti menang Hijriyah. Mergo Hijriyah iso 29 bar. Masehi sering 30, sering 31. Hijriyah ra iso 31. 29 sering. Kan iso di logika anak Hijriah sering 29 ora tau 31 berarti selisihnya mun pinten? 2 kan? Ketika tanggalan umum 31 Hijriah 29 berarti selisih pinten? 2. Lah iku pokoknya per 100 tahun selisih pinten? 3 tahun. Berarti kalau 300 tahun 9 tahun itu wala bisu fi kahfihim salasamiatin sinina wasdadu bisa.